Muji syukur kanugrahan pun Gusti mbabelih medal kalunggan punika. Kula kalih panjenengan tasih saged pinanggih kanthi hiburan nutur karya budaya ingkang muncul saking lalatan Canggu Jedes Kabupaten Mojokerto. Dipun pimpin kalian Cak Nisar Edi Karya Mila kanthi adicara kening-kening campursari Cak Narto minangkani panyuwun saking Cak Satuman Bengawan Solo mandhape pokoke melu. Lali tak Cak to.
goyak lagi bersama Bagelar Akbar Ludruk Karya Budaya dari kawasan Canggu, Dedes, Mojokerto. Sentul kebelang bergoyang, Vivo Audio. Melu sopo, melu santuman, bojoku dhewe pokoke melu. Melu ning ndi? Ning Kleten Trikorejo. Tolak
atus dik atus kramas dik nganggo sampo apa nganggo sabun panas-panas kok aja ngelamun aja was-was kowe aja bingung gendang tandan dik gendang majak dik ayo tak jak kowe aja bingung panas-panas kok aja ngelamun ngono kowe kok mutuh melu sapa saksan kuman bojoku dhewe pokoke melu piye ya piye dolan kok mangkat dhewe ning sumber jagat gelan ae hati janjine musik apa kok emen suwe nggonku ngenteni lemong ati tansah tojabi dadya ati sawiji anatian abot lakoni kita goyang lagi Mas Agung yang punya laras gamelan netral the game Mas Agung adik no kene loh karya budaya adoh aku teko marani kowe gawa kalung gawa gelang sak surate ora liya dik siji tujuane niat ingsun nglamar kowe aduh kemesan rasa hatiku aduh kowe teko marani aku gelem nganti bojomu nanging aku Mas Agung aja gimana mangkoning ririn tanggal 19 awalane 8 bakalan diresmekake senang hatiku kepingin janji karo seliramu Jimbo lan rokok putih lahir batin nyoba jero kanggo kowe Jangan emas, jangan ragu. Sumpah mati, aku tresno Nggih. Putri Gunung Godril penggayuh waduk gondang nggih. Waduk gondang penggayuh mangke Putri Gunung Godril nggih.
sing doprasi padha numpak prau sarange atiku rasane ora krasa jebul mayahe wis ora alah tiwul nyodhe wetone gondang senajan suwi ora nate kumpul Mas Agung adik tetap sayang alah gedhok ya ning ngriring wetone Mojokerto saking kikar petung tansaya tuwuh tresna gendang kang saka tilo senajan suwera pedhok lo Mas Agung aja nganti gawe gelo senajan suwera pedhok aja nganti gawe bingung gedung sanang monggo tutuk kadang inamang tingmang kong meluki langan paten kadung tresno ning ora wani ngono Gusti
amung pamujiku bisa kadongan bangga yuku iki najan aku bocah gunung
nggih. Niki gilirane campur sari napa dangdut nggih. Niki kula betahaken sinden 5 6 tekan germone. Wow. Kades diaturi germone kok dadak malah guyu. Apa iki? Niki tasih nuansa napa niki gendeng malih. Beksan malih nggih. Nek gak digawe rampak, Dek. Serempak Surabaya. Gleyongan. Ngayo malih. Nggih. Nggih ricik papat nggih. Apa ae, Bu? Ya, munggah 5. Dagang aku cek payu kabeh iki. Apa re? Lempeng gleyongan. Ricik penggayuh apa mang? Gleyongan apa mang? Serempak. Ricik penggayuh gleyongan apa mang? Serempak. Serempak Surabaya nggih. Recek gleyongan, recek. Lah, Recek penggayuh gleyongan. Recek sik. ricik gleyongan serempek penggayuh. Nek kok ngremo sukses rek munggah 'Watone ora ate
arep pandang lamun iwak tempet sing tak sayang masa surul bojoku dhewe
Gusti aduh Gusti ya Mas Tri walasono banadamku iki amung pamujiku bisa katakan bangga yoku iki kandangane sekira mondam pancen dhuwur padang jekiti perang sanjang sajati loju prana lahirke budaya dadi kewajiban kita serempet surang banyak tutur sangaran toko kendangane sikra konang panjar dhuwur padha jogete prasadya sayate nuju prana luhure budaya kang wajib kita ngrembaka Srebak Surabaya Lumajang saya ngrembaka kandangane sekira mondam pancen dhuwur padang jekiti perang sanjang sajati loju prana lahirke budaya dadi kewajiban kita serempet Surabaya tutur sangaran Kendangane sikra konang panjar dhuwur padha jogete prasadya sayati nuju prana luhuring budaya kang wajib kita ngrembaka Srebak Surabaya Lumajang saya ngrembaka Matur sembah nuwun. Niki gantos campur sarine nggih. Pak Kades, pelingin jenengan pun kula betakaken jenengan nak meling Mbak Ririn kok gawane sing rondo-rondo niki gangsal rondo danten. Bapak BPD. Oh, jenengan niku melingaken Bapak BPD ngoten ta? Kok ature jenengan golekno sing rondo-rondo Mbak Ririn. Nggih, siap. 5 rondo kabeh Mbak Parsi, Mbak Rila, Mbak Yola, Agnes. Malah nggih rondo kabeh iki. Ha nggih. Tambal ban kali gerigis. Ayo. Aja cekson tok. Ha nggih niki minangkane tambal ban kali gerigis iki nggih. Ayo sing bane bocor sapa iki ayo. Oke, kali sesideman. Tambal ban gerigis sesideman. Ayo sing bocor ndang rene, sing gerigis nang rene aja. Gerigis Kang Mas. Mangke gerigis kali sesideman nggih. Wes yo wes pang dipikir apa rasa kari manis kurang manis tambahi gula
Katon setunggal, Pak. Sesideman. Iki, monggo cato. Delok sidem kene apa sidem kono iki? Oh, kendang nggih, nyuwune kendang, gamelan nggih. Sesideman. Nggih. Ah, oh gantos lewung. Lewung jaranan. Caranan. Iya. Ayo Mas Agung. Ayo Gong. Bareng-bareng karya budaya. Angak he. Wayai wayai. Sabtu panito ratu masliramu dadi mugi Gusti dicahayi pikir santuhan nomo mati. Matur suwun Mas Agung nyidam jemblem. Ha nggih. nggih. Tes 1 2 3. Mohon maaf Bapak Ibu nggih, Bapak Kapolsek nyuwun waktu 2 menit nggih.
Tes. Halo. Loh. Enek gamelan nih. Tabuhi sak gongan, Mas. Ayo. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, jan guyub kompak ya. Desa pundi niki? Sentul, tepuk tangan dulu untuk Sentul. Luar biasa. Ingkang kula hormati para sepuh, bini sepuh, Bapak Yai, Ibu Nyai, yang saya hormati Pak Camat yang diwakili Pak Sekcam, Pak Kepala Desa, serta perangkatnya, hadirin Bapak Ibu, Kang Mas, adik-adik sedaya mawon warga Sentul. Nggih, saderengipun kula titip pesen-pesen. Nah, nderek kula nuwun, kula Kapolsek Tembelang yang baru 1 hari. Ya. Baru 1 hari, ya. Alhamdulillah diparingi wekdal untuk pesen-pesen tentang keamanan wonten kersa panjenengan, ya. Saderenge dikenalke sik, nggih. Ben kenal, nek wis kenal dadi serawung, nek serawung dadi kanca, nek kanca akrab dadi dulur, nek dadi dulur penak. Nah, gitu nggih. Nama saya, nami kula jenenge wong Jawa kuwi asma kinarya japa, asma jeneng kinarya kanggo japa donga. Ya, jeneng itu artinya doa. Nama kula cekak aos wong Jawa, pakku Jawa, mbokku Jawa, jenengku jeneng Jawa, Sartono. Upama lairku ning nggone Timur Tengah ya Muhammad bin Abdul Qadir Jalani Al-Aya sapa ngono. Jenenge wong Jawa ya Sartono. Artine Sar itu sugih, Tono ganteng. Cocok. Heeh. Iki mangkane ketok medhuk-medhuk. Jan kimplah-kimplah kaya soto gule. Nggih. Tentang keamanan Bapak Ibu, nggih. Suatu cita-cita negara, ya. Pembangunan bisa rancak lancar itu didukung oleh keamanan. Ya, itu. Nek gak aman, yo gak bakal tentrem, nek gak tentrem ya wis korat karet kan gitu. Ya gitu. Nah, kuncinya aman kuwi mek 5. Wong Jawa nek ngarani mo 5. Siji main. Nah, main ini judi lho, Bro. Keplek, kecek, remi, dadu, otuk, ya, tiar, 41 dan sebagainya. Ya, sing wis kebacut ndang lereno timbang omahmu kedul sawahmu entek. Tenan niku. Wong main ku rene sing menang, apa meneh judi online. Wong sing judi adep-adepan kuwi lho iso dibujuki karo bandare apa meneh judi online. Bandare komputer. Ya melarat dadi kere. Saestu niku. Ya. Nah, niki nyun tulung ya. Timbangane duit entek mbok nggih main karuan nggih tuku sego pecel ae wareg kan gitu. Nah. Nomor 2 maling, colong, jupuk, jarah, rayah, nyopet, ngutil, ngecu, gedor, ngerampok dan sebagainya. Ya. Iku maling. Nomor 3 minuman keras. Ya, nggih. Tenan sing toyo atos, toyo iki minuman atos iki keras. Ya, tenan kuwi, nggih. Kejahatan apapun, kekerasan apapun 98% dipicu oleh pengaruh alkohol alias minuman keras. Bir, whisky, brandy, ya, arak, jenewer, cap kuntul, topi miring, cica, ciu, cangkol, malaga, api,
Apal bakul. Apal. Wes. Saestu niku. Nek wis kena pengaruh minuman keras, Bu, ya, akal sehat niku ilang. Kadang-kadang mara tua ditekek, ya, bapaknya dibacok, terus sapi diperkosa barang niku. Nah, karena apa? Otaknya terpengaruh oleh minuman keras. Nah, itu. Nggih, dikandani Bapak Ibu, nggih, sing duwe anak utamane lho jenenge anak iki kadang-kadang kan dadi generasi sing angel kandhanane ngono lho. Ya, generasi brutal gitu loh. Di kon sekolah megah, kon sinayu malah metu, nggih. Tuturi guru ra digugu, tuturi bapak mencak-pencak, tuturi simbah bantah, tuturi Pak De brengkele, tuturi bulik motone mendelik, kon minggat ora mangkat. Nah, bengi metu wae, awan turu wae, melek-melek njaluk duit. Nek ra entuk kalunge mboke dicolong didol. Nah, tuh, nggih. Iku wis tekan endi mau? Main-main, minum, madat itu luwih gede meneh jenenge narkoba. Nah, pil koplo, pil pekok, pil gendeng, pil gedek, pil sontoloyo, ya, sabu-sabu dan sebagainya. Kuwi luwih berat meneh. Sing terakhir madon kuwi penyakit wong lanang-lanang. Sing gak mensyukuri karo ndeke dhewe. Ya, ingat lho Bu ya. Wong wedok kuwi padha wae, ibarate kaya gula Jawa kae lho wong wedok kuwi. Ya, wong wedok kuwi ibarat kaya gula Jawa, enek sing dicetak dasare panas banter, ya, kuwi gulane rada kuning. Dicetak, dipepe gak enek udan, warnane rada lethek. Ya. Enek setengah-setengah garing, warnane coklat dan sebagainya. Ning kudu percaya, ya, mbah kuwi metutuk, mbah kuwi kuning, mbah kuwi coklat, mbah kuwi ireng, gula kuwi padha rasane legi. Padha wae, ora usah ndelok gulane tanggane. Nah, padha wae ndek dhewe kuwi duwe gula dhewe. Nah, ngono nggih. Alah ya beda nek berarti kowe kulino wae. Itu, nggih. Niki nyuwun tulung saestu, ya. Monggo bareng-bareng keamanan ini tugas kita bersama, ya. Untuk itu kula nyuwun kebersamaan panjenengan sedaya, nggih, bahwa keamanan bukan hanya tugas tanggung jawab Polri TNI, namun seluruh warga masyarakat ikut serta bertanggung jawab masalah keamanan. Capek gunung Mas, dados. Ayo. Ayo melok joget. Zaman perjuangan jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keburukan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali gunung tak sawisi sego jagung yen mendung tak sawisi ala capek
capek-capek gunung Sokor bisa nyaman Gunung desa Jatirjo Dene ora ilang Gone pondok lara lopo wis matur mbak nuwun pripun Bu gak enek Kapolsek pinter nembang ini angel golekane sawer nggih kripik gedang kripik telo sithik dang waton rada nggih heeh kripik gedang kripik telo nggih matur nuwun wajek kletik gula Jawa mrica pala digawe jamu ayo ngajak becik kening sepatu padha nek kowe panggahala sak karepmu Yupa inten menek jendela cekapetan mantun kula kupat buntune kelapa nek lepat nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih, kantun gending terakhir. Campur saat ditutup kanthi semangke beblenten kirang langkunge dalem anggen radosi nyuwun ageng pangasampun datur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.